Ya aku arek gawe pizza sosis mozzarella. Iki tepung terigu biasa. 10 sendok makan iki ya. Ditambah gula semene wae. Sendok teh iki to. Apa Bu? Duduk-duduk sih. Taruh nyiapke biang bari iki biang kerok. Tambah garam sedikit wae. Bang iki. Banget 50 mili ditambah sendok teh 1 sendok teh ayo Fermipan duduk ditunggu berapa menit. Nah ya. Iki dicemplungke banyune lah. Suwen teman. Es. Diulek-ulek ngasi kalis. Oh, ditambah mentega, mentega ning gonyong isi. Atas teman ya mentega ning. Soko malang. Sak sendok ya. Anggap aja sak sendok. Sing bener wae iki cara. Cukup udah ngasih kalis ngasih nyampur. Mbok tangan ya oleh. Tangan tahu berontak. Oh, mbok macang. Iki ngasih kalis ya. Iki Dewi uleni ya. Ngasih ora lengket. Kudune wadahi luwih gede ben lengi uleni gampang. Apa nggo talenan kek oh kek terserah. Ulen-uleni. Ngasih ora lengket. Nasi kesel di sini. Jadi usra lengket meneh ke. Karek diistirahatkan ditutup. Sejam masih sejam. Sejam apa rong 30 menit sakar mulah. Iki ya, maru bawang bombay sithik wae. Mergane kan teflon yang cilik. Di eris-eris. Nek, ya mamyu. Ora usah lembut-lembut. Engko iki ditumis karo garam, lada, karo jagung, karo sosis ditumis sedhiluk wae. Alah putri kene lesi. Oke ra. Nah, iki sosis e. Di eris-eris. Sak-sak lah. Sing penting rada tipis. Ini perlu nih jagung. Sisi-sisi. Sitik wae. Di cukupi apa diseset? Nek diseset ini ya angel. Sitik wae. Ah, iki nyuara numis isine nih, Sit. Gua api kecil. Mentegane di larutkan dulu. Larutkan, larutkan. Cairkan. Jumpling. Dan ini cili epol. Kita mentol. Jumpling sih. Yes, lek kok kabeh kudu sisi-sisi, tapi nyong ras rontok. Yes, langsung ae. Mantep. Oke, jebule ditumis kok. Balik kan goreng telok. Iku pecahane teflon iki nggo. Sisan kok. Wis. Mateng lah. Saya kalau patan kuwi nggih sami-sami kula nggih bakal patan kuwi sami-sami. Nah, iki wis ngembang. 2 kali lipat malah iki. Cucuk. Dikompresno. Dicopot terserah sesuai
ukuran teflon ya. Monyong teflonnya cilik epol sih. Ini mungkin separuh kok ya. Di tengah-tengah. Teflonnya di sini mantai kondisi. Hai. Yes. Tinggal diisi. Yuk mulai. Dini saus. Saus sih dari cewek yo kena saus apa yo kena sak karepe. Larang wong keset yo dadi saus kemasan. Pizza. Gitu. Ditambah ke isian. Wis kabeh wae ben mantep. Ratakno. Udah. Cocok. Ditambah keju mozzarella tak rajang-rajang nanti parut sih parut keju wis kira takno karek dipanasi nggo genine sing cilik wae mantap ora kowe. Karek lu geni cilik ya. Cilik wae ndak bosong bilang menitan pula. Nah, nek perlu tutupi. Boleh ya. Tiliki tiliki. Wo lho. Wis meleleh kejune. Mbok roti wis mateng gureng ya. Elok ge ge, elok ge. Close up, close up. Nah, iki wis mateng. Diangkat tinggal disajikan. Nah, ini wis jadi ya. Susah ya. Gue peso. Assalamualaikum. Klawer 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 logi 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 panas. Sekian dan terima kasih.